Ya diatur sih kanggo kanca-kanca ngolong-ngolor ya. Lagu ini ono pupu sing nelongso. Spesial yang sudah duduk santai lesehan ya Om itu di depan. Iya. Kendek opo sikapmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku menteke wong liya. Apa rasa tresnomu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Wong tua aku rasa setuju. Opo iki santenane takdirku sing jawabke, sliramu peto ati peto lambe. Wis kadang mati rasaku kang mas rungono atiku becike kowe lunga saka rangge lintang ning angkasa, kowe tega gawe citra marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro singkat jo. Putra OL ongolor-ngolor Damar masih Mas Damar mana yang berdepan? Oh iya. Sesak ning jero dada pancen matur suwun Mas Bro. arep kepiye meneh kowe wong renduwe ojo selak batinmu marang kahananku. Yuh matur nuwun Cah Bagus. Sing iso nyanyi bareng Mas Bro sing dhuwur kabeh yo. Opo iki santenane takdirku sing jawabke, sliramu peto ati peto lambe. Wis kadang mati rasaku kang mas rungono atiku becike kowe lunga saka uripku. Paripasan ngrangge lintang ning angkasa, kowe tega gawe citra marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro Moh, aku arep tuku brok ning arep omahmu kowe. Tuku brok. tuku bro. Soal gerok ning arep omah wis pokoke. Oh, Kadung kok. berjuang ya. Iya lho berjuang. Harus effort. Ya effort, betul. Oh iya. Cewek-ceweknya kenapa masih lesu? Pergerakannya yuk tunjukkan pergerakanku untuk joget ya. Elvis Renata, hey, hey, hey. Sesek ning jero dada
sandrangge lintang ning angkasa kowe gawe citra marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro atimu ngapura sepurane yen gawe loro atimu. wis tak sepuro. Oke, terima kasih Om Rudi. Oke baik, terima kasih sekali lagi sahabat-sahabatku.